Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R pemirsa, Rika dan Rudi. Rika dan Rudi. Peduk ngene lho kabarmu ketokno. Yo, piye? Ya wis separuh tok iya apa ya. Au. Au. Adepno. Di, mas ngene ae gak opo. Kok koyo kecenan karo aku mbiyen. Iya. Video callan ngono kuwi. Paruh aja. Anu bangsa. Mbak Rika menggemparkan diri. Menggemparkan diri. Dan Kayak simulasi, Dik. simulasi. Iya. Simulasi kehamilan. Iya anu pemirsa. Kontraksi apa? Palsu. Kontraksi palsu pemirsa. Tak kira ya arep nglairno indik. Ya tiba niki wong-wong yo tangga-tanggane padha Ngumpul kabeh. ngumpul pemirsa. Isin aku. Kan wetenge loro ya, jam piro? Isuk bar jalan-jalan keliling iki, keliling ngaglik ini langsung omah aku larang. Bersarapan terus tak tinggal ngaret ya tadi. Aku pas ngaret kan. Lagi Mbak Rika wetenge loro. Cara ngomong Kayak piye Dik ceritane? kayak BAB tapi gak betul-betul. Anak pertama berkurang. Sering-sering mulai geger-geger. Kuwi mak wis bingung Dik. Ada jam 12 rek kaya ngono. Jare Bukan dahane. lah kan ngerti sampean Buk to. Lah kenapa Rika? Gue dia mau sampai tuh tengah loro iya aku. Tak jak ning bidan ora gelem jare. Ane serondok penak tadi awan ini. Tak takoki. Kok terus gak situ. Mau bikin ini nak apa? Kalau irang-irang. Geteh. Kok iso? Aku sering dulu geteh. Kesini geteh. Terus terus titik di oke. Dengan kan Terus takok sing wis-wis ile. Aku ngene. Dindari diarahno cara mono. takut. Iya. Sus takut adik ini. Takok sing wis berlairan nih pemirsa kan ya wis akeh to ning koyo Mbak Sus koyo adikku itu kan berlairan tanda-tandane koyo ngene. Tanda-tandanya dari anu nek pecah ketuban. Cek ketuban langsung gawa ning rumah sakit. Ketuban ya. Orang-orang kram pemirsa. Keram kudu BAB tapi gak betul. Ini penghuni pegel. Pas bar jalan-jalan di ini Tibane terus arep dikon gawa ning soalnya dokter bedane ndekne yo ngomong dhek. Kontraksi ki enek kontraksi palsu ambek kontraksi asli. Nek kontraksi palsu kuwi naik turun, lorone iki naik turun. Sesuai ilang kuwi kontraksi palsu. Terus enek kontraksi asli itu Saya naik terus ngono lagi digawa ning. Lah tak takoni jere piye, Dik? Wis penake. Gang sedulur loro neh. kamar mandi aja. Yo ini pemirsa tak konten jane kok. Tapi aku wis kadung panik. Panik kok, Dik. Wah, lahiran saiki aku. Ndak kudu nguyu ae pemirsa. Sekali gak iso mengelola sekarang. Iya. PAK. Yo harus mendekati. Yo wis mendekati pemirsa. Sini kan yo kurang lebih 2 minggu lah yo. Jadi kebanyakan kan ono sing maju.
Tapi tanda-tandanya yo ada ya Dik yo, tapi kok terus hilang terus kayak nenek. Ya akhirnya ras tak gawe ning ngene rumah sakit kan. Jadi wong yo ngono. Kok nek saya nemen kok langsung gawe ae. Tak takoni malah jerene saya penake pemirsa. Saya berarti bener kontraksi fase wae. Yo kaku ngono kae. Ini Dik, gak tumbas sayur Dik. Masak pun Gak tau. Tau gedok. Ngerti gak? Tak pengen Dik. Karo sopeng. Kok tak jupuk nih? Tak pengen duit. Sorry pemirsa kayak ono anu pemirsa. Ono tahlilan apa kirim arwah kayak esok-esok. Ning musala kula niki Dik waktu. iya. Tak ngerti. Kenangane Mas Rudi getuk. Oh, anu, takut janganan langganan. Kalau mak mar ngogos. Terus, Amen. Kombi. kombi. Kok karek dadi, karek musuh. Saya sebut duit sih. Kalau lain dong. Dine. Artinya itu tadi juga Makan. iya kayak kata saya. Saya gak tunggu sayur ini. Saya ada jangan aku. Oh, kalau baras Dik. Beres. Baras inget namanya Dik. Ngawang. Ngantek ngawang. Enggak kalau bulan tunggu sayur. Sayur apa sih? Kok wis men, Mbak? Iya lah, kita jam 6 wae. Tapi kayak mendung. Gak diisu itu. Di situ, Mbak. Enek karek mbok piro ta, Bi? Karek loro. Peding. Heeh. Karek loro. Bur, puding. Jadi ora. Pudingnya gak? Tengah timun. Wae lho. Belanja tempe, tahu. Betul, Mas. Tidak. Panggang. Pentol. Pentol, pindang, lele, das, sayap. Kangkung enek kangkung. Sen kangkung. Tempe. Apa masak apa kelan asem? Tempe mana? Tempe. Tempe ini pira? Loro? Loro? Loro pira? 4.000 lah, 2.000-an. Sana, wes. Papat, telu, pitu, songo. Met, cek 1.000. Itu apa, Mbak? Masako apa? Wis masak ini. Masako enak 2.000. Apa gula-gula iki? 1.000. Sarjane Mas. Terima kasih. Tangguh. Terima kasih tangguh. Berarti itu tengah. Tempe enak ini, mai tempe. Inti tempe. Ya tempe 100. Oke, karo Pak. Dili apa iki? Wis tuh kurang ya? 5 menit. Ya aku mau gak bisa sandal ya ning Solo. Saya arek loro iki.
Iki guys, Pak guys. Oh. Pak Weli kok isin. Iki Pak ya sing golek Pak. Loro sampean kalau pakai sih. Iya jero ya. Terus mangan duduk sih. Iya, tak kayak gini. Pemirsa orang enak jajan iki karek loro gitu ya. Manis ini. Bubur. Mbak sumsum seneng aku bersumsum. Biasanya tuh kuake ngambil. Biasanya ini si akeh pemirsa gitu iki karek loro. Kok mau namae. Jadi stok depan pae. Betul gak? Ya. Senangnya bubur sumsum. Neng gaya mi sing dodol bubur sumsum neng ndi yo? Fitri anak Mas Nawi lu bakalan bubur tuh dek. Ini tapi ngedol nih. Gini wong Benturi kono. Kat biyen iki wis suwi. Neng omahe iki dodol. Dodol ini mur pandan. Merpati. Mana pesen kuwi iso dik digawakno mulu. Lah aku ki tuku bubur sing ning nggo bakul es cendol kuwi lho. Lah kok rasane beda ora bubur sumsum. Nah iki enak iki. Nah iki yo bubur sumsum. Cuman sing tak senengi sumsume tok. Kadang aku yo gawe dhewe. Nek ning Pasti kok. Pasti pemirsa kopi ketuk. Iki kopi iki anu pemirsa sak meniki iki aku karo mae join. Ket yen soalé. Nek Pak Ijek pre ngopi saiki. Jam lambung. Deknanane perperiksa panas sesek. Yo kuwi nek ngombe kopi mesti langsung. Mangkane gak ngombe kopi wis. Karek aku karo mae. Soalnya kecil pemirsa. Tak ngono. Aku gak mati. Oh. Mae. Angger isuk mesti wis bersubuh kan nggih kopi sik ngopi ning kene. Wis keparone kayak apa? Oh, ngono ta. Biasanya neneng marandu tak gawe ning kene gak oleh. Kenapa? Kayak untuk muter gede. Terima ge kopi cetek ngono bar. Gede. Nek ambil tak kan gawe pemirsa kopi tak kan gawe Mbak Rika. Ambil pemirsa ya buburnya. Ki enak. Jane mutiara iki gak pakai ini kacang hijau. Enek kacang hijau nih tapi Kota. bentuknya kayak lendir ini. Lumayan Gerak-gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Mau wis berapa kali putaran deh? Lagi papat. Wis gak usah kesel-kesel. Kayak ndek ngene ngono. Dan malah apik ya. Tapi kan dinya sini leren-leren deh. Ya jadi ini Korondo yang suwe nek olahraga esuk. Tajak keliling aku. Malah ngefeknya tenanan ya. Cepet ngono lho. Saiki. Nek sing saurung-saurunge gak. Ngefeknya lorone. Enak banget ini. Siapa yang doyan bubur sumsum? Sampeyan doyan? Gak, aku seneng getuk. Wah, nanya pemirsa getuk. Kalian ini ada ditilak-tiliki karo depas. Iya dingin. Ini podo anu. Depas ini malah pengpiro enak nih iya sampai bengi dek. Iya Rene.
Jadi nek kenapa-napa. Apa nek beol iki anu pemirsa langsung kon aku kon ngetut nih. Dek bengian diparani adimu nang kamar mandi. Masa? Oh iya wedi. Tapi tak kon juga iki. Ya kok suwe men. Anu gugah dia. Sampeyan gak gugah. Mau kok ero ngono lho. Mbak sampean kok suwe men nang kamar mandi. Padahal wis tak omongin dik. Aku nek pipis apa beol ini aku gugah yo aku. Kok malah gugah. Lah gak iso ngempet apa yang gugah ya kesuwen. Enggak kon gugah kan ana sing ngetutne. Soalnya wis mendekat. Oh enak yang bubur sumsumnya aku kenapa seneng bubur sumsum. Kenapa tuh? Baterainya tarik sithik. Mangan ketok beli kopi. Terus udah ngaret. Anu, dipuk ning kombinan kae. Tidak sih ternyata orang di kombi. Sudah sing sawah ngene Mas Bro. Gak ning omah. Saya maju memang. Maju wis mangkat ket mau, Pak. Cik ini suaranya gini juga. Ya, alarmnya pelanggaran juga. Gimana pemirsa, terima kasih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.